Dina sanangku awakmu sumingkira aja ngalang-alangi niatanku yen meguguk makuta waton mosok urung kelakon dadi sulaming bumi wah mati mergo aku engko wijaya awas awas yo oh. Kak kenek dikai sembrono kak kenek digawe lemeran Raden Angkawijaya nyoto satria linuwih bebasan laku ning ngidak godhong jati garing ora kemrosak ning bareng aku dicempolo wah kaya ketiban wesi glikenan rasane wah Angkawijaya girang bumi tak tetapno wadya balaku wadya bala demit wadya bala bekasan maju bareng Angkawijaya ditawur Angkawijaya tawur yo ah mati marang aku Bapak ndara kula bagus teh kula pirsani saking katebian
anggenipun Ndara kula mangsah yuda radi kuwalahan ngadepi buta gaib niki. Iya Kakang Semar. Maneka warna kadigdayaning raseksa iki. Nggih. Merga buta niki mboten buta alasan lumrah. Buta niki bangsane jin, bangsane Gandharwa. Wadya balane Betari Uma. Genini permoni Ndara. Lah banjur kaya ngapa Kyaining Semar? Pun niki sampean badhe kula aturi sarana. Sarana Kyaining Semar pun niki sampean pendhet setunggal. Kuncung kula niki sampean jabut. Sampean goleki sing paling gedhe, sing paling dawa, sampean jabut mengke jenengan lak pirsa piyambak Ndara. Iya Kyaining Semar. Nuwun sewu bakal tak pundhut siji. Nggih, pun. Sakniki sampean pirsani wonten kedadian apa, Ndara? Ucap kacarita. Kuncung sinebut Kuncung Retna Dumilah. Ya kuncung padange ati. Yen ana ruwet rentenging kahanan, kena kanggo kinarya gegaman. Yen ana wong lara kena kanggo tamba. Yen ana wong kang nandhang pepeteng kena kanggo pepadang. Dangune dangu Kuncung Retna Dumilah. Sakmaune ingkang wujud wulu, sangsaya ageng, sangsaya dawa. Gedene memper jemparing. Sebute jemparing tapaking yang. Jemparing wis ngarani tapak gawean ing yang dewa ngejawantah. Eling den eling Kyaining Lurah Semar. Dasar dewa kang ngejawantah. Marem penggalih Risanga Bagus rumangsa nampa pusaka mandi. Dasar Raden Angkawijaya lungit ing pamentanging Gandewa Wasis ing pamentanging Warastra. Gya nyumpangaken kawujudaning jemparing wonten ing driji manis kapentang wonten ing langkapipun. Sinipataken bantre kaya tathit landhepe petung cemukur mandine petung racun. Pas ngenani buta raseksa wadya balane nini Dewi Uma. Pada saknalika boten kiyat panasipun semburat melajeng piyambak-piyambak. Kakang Semar, aku ngaturake panuwun menyang mrika Kakang. Nggih, Ndara.
dinten samangke kula sademi dados lamaran ning sedaya kala wau amargi kaprigelan saha kencenging niat ndara kula piyambak iya Kyai Semar mula kang saka iku dina samangku sansaya kenceng rasaning atiku bakal kepengin gayuh kawujudaning Ponang Wahyu nggih Den nggih monggo dinten samangke menawi jenengan percados kalih kula monggo mertapa wonten ing pojok wetan papan panggenan pojok wetan ing mriku ketingal katon mencorong Gaya Tejani kula kinten Ponang Wahyu mboten tebih saking mriku ndara nggih Den kula tingali nggih katon padang iya Kakang Semar apa dene Bagong ayo nyedak ana ing papan panggenan sisih wetan kiyaine Wijaya miwiti mertapa wonten ing pojok wetan kayangan Sitra Gandamayit ya kayangan Dandang Mangure papan panggenan ingkang angker bener gawat liwat ewadene semanten kaperbawa tapane risang bagus saknalika biar padang hanlai sagunging para Gandharwa sagunging para jin setan prayangan kathah ingkang boten mantun nyaket amargi kaperbawa dene perbalane risang bagus kacarita wonten ing Dirgantara Wahyu Cakraningrat sesarengan kelawan ingkang garwa Wahyu Hidayat rumaos gumun rumaos gawok ningali Gaya Teja kuwi perbawane Raden Angkawijaya ingkang kekuwungan bebasan isi sampun manggih wadahe prasasat wadah sampun manggih isine ing mriku Wahyu Cakraningrat Gya malih rupa sakmrica binubut awujud cahya putih asemuning agilar-gilar mandhap saking Dirgantara Ponang Wahyu Cakraningrat manjing sajumba anggane Raden Subandriya jumledhok swarane mimbu daya perbawane
Den Ndara Wijaya. Ton. Ndara Abimanyu ton. Empun kedlaru-dlaru Ndara. Empun ngantos kedlaru-dlaru anggen panjenengan mretapa. Den nyuwun pangapunten jenengan jugar dinten samangke.